Dan rombongan Joko mata nggak ngerti. Mulai ketika mereka menjadi bintang tamu nih, jadi ya tak lem. Masa bintang tamu teko si Jepon Joko tak lele-lele ya orang mungkin nonong. Terus sampeyan ya pun aku dhewe pamane karo Pak Like dilem meneh ya sah-sah ae. Nggih Pak. Aku iki Pak Lekmu. Kowe iki ponakanku. Ponakan buta-buta. Dadi Kak Mateng, dikasih pripun Bu ngoten niku Bu. Tenang wae, Nduk, ora apa-apa. Ngene iki bapakmu lek ning panggung ngene iki statusé tak liarke kok, Nduk. ya akhirnya padane kewan aku malah. Bojo ngono bukan sih aku bojo iso diliarke ora. Ben marem atine. Ngono ki derek sumanding karo sing nom-nom ayu-ayu iso ndawake umure ngono lho, Nduk. Iso awet enom. Ben gak apa-apa, Nduk. Bapakmu pancen tak iyem-iyem tak lemok-lemokke atine awake maksudnya. Oh, Mateng. Nek cedak sinden ayu ndawani umur ngoten nggih Bu. Oh, ana Nduk ya. Saiki ngene lho, Nduk. Wong lanang kuwi to ora bakal bosen nyawang telung perkara. Lah ora percaya takok bapak-bapak. Oh,
alhamdulillah wa syukurillah nduk Nduk ana dawuhmu apa Mak puji syukur kunjuk nang ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat kang wis paring malih kanikmatan kamulyan kesehatan lan uga barokah marang sedherek kita ingkang sabara ning jagat raya ya ana iya dari palungguhan iki sing dianti-anti wis dadi bukti ya sing ditunggu-tunggu wis lumaku anggonku sakanca ngestukake dawuh timbalane kebunden ya Mak iki sowan ana laladan Pangkur Kartoharjo Ngawi mituhu dawuh pangandikanipun kebunden kula Mbah Suparno ingkang kembulania kalian Ibu Kasmini Mbah Parno kaya mengkono panjenengane wis sawetara suwi anggene ngangen-angen anggene duwe gegayuhan kagungan niat kepengin nimbali kelawan awake dhewe sakanca ngono ya Mak kaya ngono kuwi alhamdulillah ing ratri iki wis dadi bukti wis kasembadan awake dhewe sowan ya ora nira babar pisan lamun to panjenengane Bapak Suparno iki kiai sing sembodo kaya mengkene Nadyanto katone piyayine iki sederhana nduk piyayine iki prasaja panjenengane ngaku lamun to kula menika namung petani utun ya nek kanggoku panjenengane iki petani sukses wong nyatane sawahe ning endi-endi ya tur dasare anggere panjenengane kuwi usaha bisa kompi nyatane ya dipun paringi lancar kalian Gusti Allah mula ora neh ramukan nalika semono panjenengane karo ibu klebu karo putrane ya karo Mas Edi Purwanto kepareng nyarirani pribadi rawuh ana ing Grubukku Jaten Karanganyar ana ya sing wigati ya rembukan wong gatuk nek petung iki lho ya Kyai Sembodo ora kaya Mbah Parno kono temenanan Kyai Sembodo banget panjenengane anggene ngurmati banget panjenengane anggene ngregani karo seniman ya buktine apa ketitik nalika tindak ana ing omahku kono biyen sak musim gathukake dina lan uga gathukake petung aku matur biasanipun menawi teng Laladan Ngawi menika semanten Mbah Parno monggo menika sampun komplit adate lak piyai iki mending ngenyang sementen Pak Dalang anggarane namung sementen mbok jenengan kersa nglampahi piye Mbah Parno ki ora kok nduk babar pisan ora ngenyang aturku pira wae ditampa kanthi lila legawa tegese Mbah Parno ki babar pisan ora nego ora ngenyang karo regane dalang Kyai Sembodo tenan Mbah Parno ora ngenyang ning sing ngenyang ya kuwi malah bekas mini ngono padha wae ora kuwi mung kinarya guyon kok nduk iya kinarya guyon nyatane asma kinarya Japa asmane Bu Parno kuwi lak ya bekas mini kas nggene dhuwit mini iki tegese cilik utawa prasaja mbuh akeh mbuh sithik kaya sing diparingake karo Mbah Parno ditata mulih becike nyatane ya putra-putrane ya dimulyake kabeh karo Mbah Parno kaya mengkene iya sing dandan aku sakanca mau daleme Mbah Parno kene iki wis dimulyakake kene iki daleme Mas Edi Purwanto kaya ngene iki gedhong magrong-magrong ngarepan ya ana jublune kaya mengkono iya Mak nanti kaya ngono kuwi lah anggonmu nyawang karo Mbah Parno aja kesuksesane saiki aja saiki ning biyen perjuangane iki piye kuwi maragake telitinen maragake sinaunen iya Mak kaya ngono kuwi monggo panjenengane kuwi nuwun sewu panjenengane kuwi ora duwe sapa-sapa dasare yatim piatu ning mergo kegigihan anggene berjuang ya anggene banting raga meres keringat anggene toh kalawan jiwa raga kepengin ya kuwi gayuh kamulyan wae ngrekoso teteken tekun nyatane bisa katekan ora mung mulya kanggone Mbah Parno pribadi ning malah kepara bisa kanggo mulyakake marang putra-putrane kabeh oh ngono ya
ngono kuwi piyai sepuh sing bener-bener ngayemi karo anak, ngayemi karo keluarga ya, Mak. Yai tanggung jawab kaya ngono kuwi. Mongko sing jenenge wong tuwa ki adate mung 3 perkara lho sing ditindakake. Siji ya kuwi nyontoni, angka 2 ngandani, kang angka 3 ya kuwi ndongani. Nyontoni tegese nyontoni marang tumindak sing apik sing becik men bisa ditulang karo anak putu. Ya, angka 2 ngandani nuduh-nuduhake iki lho sing apik le, iki lho sing ala le, sing apik maragake tindakno, sing ala maragake buangen. Iya, ingkang angka 3 ya kuwi ndongani, 3 perkara antarane nyontoni terus ngandani karo ndongani janjane wis ditindakake wis pas, kuwi wis cukup lho. Ning nyatane Mbah Parno ora mandhek teko semono, kepiye anggene panjenengane kepengin dadekake marang putra nganti digelar wujude pahargyan sing endah kaya ngene. Iya. Wiwit saka mau bengi ya kuwi gelar wujude dangdutan savana ya, Mak. Ora mandhek teko semono, awan mau ya kuwi gambyong dibacutake bengi iki wayangan. Lah, iki ngene lho. Iki ora kanggo sapa-sapa, sepisan Mbah Parno ya kuwi ngunjukake rasa syukur marang kurbane Gusti Allah, awit kanikmatan kang wis diparingake. Angka 2 ya kuwi kepengin ya kuwi mempersembahkan gawe senenge anak-anak kabeh. Angka 3 pagelaran digelar ing bengi iki klebu mau bengi barang tidak untuk siapa-siapa namun untuk kegembiraan dan juga kesenangan warga masyarakat yang ada di Pangkur Kartoharjo. Mula tepuk tangan untuk Kang Mbah Parno lho. Kaya ngono kuwi ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Nah, biaye nek ewoke nganti kaya ngono ya, Mak. Wis muga-muga besok awake dhewe iso nular, iso nyuntuh kaya Mbah Parno, Kyai wicaksana, Kyai sing longgar kaya mengkono. Lho tenan. Janjane yen Kyai kaya Mbah Parno, Kyai sing sukses, Kyai sugih ngono kuwi, yen wayangan mung sewengi awake dhewe ini janjane upil kok, Nduk. Upil. Enteng banget. Buat wayangan pirang-pirang bengi janjane ya iso. Iya. Arep nimbali dalang sing sepira regane larange panjenengane iki ya mampu, panjenengane mesti ya bisa. Iya. Arep undang dalang paling kondang, paling larang, paling apa jenenge regane sing paling dhuwur dhewe, dalang sing paling viral dhewe, jane Mbah Parno kuwi ya iso. Kenapa sing ditimbali kok mung trimo cahya mung tadi? Mergo pancen bengi iki Mbah Parno ki matak ngaji pengiritan ngono. Kok malah pengiritan. Ora kok perkara kuwi ku mitinarya guyone wae, nitisaline ya semono kuwi Mbah Parno anggene tresna karo seniman, tresna karo awake dhewe mergo le ngantu-antu, le nganti-anti wis sawetara suwe. Ngono ya. Kaya ngono kuwi. Tasakuran ya, Mak. Tasakuran panjenengane ya wis bubakan, ya bubakan mantu. Kaya mengkono kuwi men disekseni lan dipangestoni dening para kiai alim ulama tangga teparo, sanak kadang para mitra, sisanggawe ya kuwi munduh temanten. Nyatane sing kabiwado kabahagia ya kuwi Raka Mas Edi Purwanto karo Mbak Lia Ayu Widianti. Ya, kanthi pandonga, kanthi panyunan Mbah Parno mung siji kok, Nduk. Muga-muga antuk berkah pangestune sedaya para lenggah. Semoga para keluarga, semoga para anak-anaknya kembali berbakti kepada orang tua dan keluarga ini tetap menjadi keluarga yang harmonis, di mana kesuksesan seorang keluarga tetap ada gandeng cenenge kelawan wong tuwa. Kepiye carane anak anggene bekti karo wong tuwa, kepiye carane anak anggene ngurmati ngaji-aji lan ngajeni karo wong tuwa. Iya, ngono ya. Pancen kaya ngono kuwi. Awake dhewe ora iso nutup mripat buntu talingan. Yen ana tembunge wong pinter utawa piyai kuno biyen lali sumber bakale ketiwasan.
iya Mas Edi iso mulya kaya ngene iso sukses kaya ngene mergo uga disebul pangestu karo kebunden kula Mbah Parno karo Bu Kasmini kuwi tenan kuwi genah kondo cetha ngidul tanpa warana iya mula yen nganti ana anak sing maneni karo wong tuwa anak sing bringkele anak sing wani mancasi karo dawuhe wong tuwa ora mbangun miturut manut karo perintah wong tuwa janjane malah mesakake iya ning aku percaya lumantar tasakuran ing ratri iki ora mungkin ayo seneng-seneng ning kanggo srana mawas diri lan uga mudharasa muga-muga kabeh para putra mligine Mas Edi Purwanto saya tambah anggene gemati saya tambah anggene tansah bekti marang wong tuwa sakloro ya Mak bener amin ya rabbal alamin intine muga-muga sembodo Kang Jinangka rahayu Kang Tinmu basuki Kang KSP iya wiwit ing ratri iki nganti pungkasaning jaman pepundhenmu Bapak Suparno sakluwarga manggi hayu lan rahayu kalih saka sukar sakit tansah pinaringan sehat walafiat pinaringan rezeki ingkang melimpah ruah kebak ing barokah lan ugi keluargane tansah menjadi keluarga yang mulya tentrem pinaringan tentrem lahir batin lan uga keselamatan dunya prateng akhir sumrambahe sedaya para lenggah sedaya para pamirsa mugi-mugi tansah pinaringan barokah pinaringan panjang yuswa lan rezeki ingkang kathah saestu amin amin ya rabbal alamin ngono ya Mak kaya ngono kuwi banjur nuwun sewu Mbah Parno ngesakake apa panjenengane iki kejaba sore mau ya wis paring dawuh karo aku panjenengane uga keparing-paring nawala ya Mbah Nodisa Mbah Kombi panjenengane ngersakake ya kuwi podang kuning mliwis putih gubuk asmara karo ninggal katresnan ditambahi caping gunung lah iya kaya ngono kuwi yen pancen ngono mengko diaturake siji mboko siji dasare iki sowan komplit sing adate sinden sing tak gawa ki mung 5 utawa 6 ning bengi iki malah 7 kanthi panyuwunan muga-muga Mbah No tansah pikantuk pitulungane Gusti ingkang nyeta jagat ya 7 utawa 7 muga-muga tujuane Mbah No sakeluarga tansah dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin ngatur ki apa dhisik sing rasik kula nyuwun dhumateng Ibu Sukesi Rahayu tendange kula nyuwun mijil ketoprak ingkang rasik lan rumiyin Bu Kesi diaturake marang wabil khusus ya kuwi keluarga besar Mbah No sumrambahipun sedaya para sepuh adi sepuh ingkang kapangungon ing kuyung ing dalu menika ya monggo Bu Kesi laturi nembangaken mijil cengkok ketoprak dados dilaturaken dumateng Bapak Ibu wabil khusus warga masyarakat ing Pangkur Kartoharjo. Nadyan kok lagi sepisanan awake dhewe swarana ing Pangkur ini panandiri sing keparing tresnani karo awake dhewe pirang-pirang lho. Iya.
Matur nuwun dumateng bapak-bapak ibu-ibu sedaya nadyan kados pundi kemawon Mbah Pano gelar wayangan sing dalang ya semangat warangganane nggih kathah penabuh nggih kompak namun ketika tanpa ada penonton yang hebat dari pangkur muka dicara iki bisa sukses pancen kaya mengkono monggo Bu Gesi. Gandeng Mbah Karno karo Ibu Kasmini diderekake karo Mas Edi Purwanto Mbak Lia sumrambahe karo Pak Nardi sing saka pojok Madungan
Demben kepalang tindak ana kubuke awake dhewe sampean mewakili kanca-kanca pengrawit Waranggana ngaturno panuwun karo Mbah No. Ayo tak caosi wektu Bukesi. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukurillah Pak Dalang dalu niki kula lan kanca-kanca Krumadang Kara sampun kaleksanan nglipur warga ageng Mbah No kali Ibu Kasmini. Pramila dalu niki Mbah No kula sak kanca ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene dalu niki sampun paring rejeki dumateng bojo kula lan kanca-kanca lumantar pagelaran wayang kulit. Kula sak kanca nderek ndedonga dumateng Mbah No sekeluarga mugi-mugi anggenipun ngawontenaken tasyakuran mantenan iki tansah pinaringan katentreman lahir batin. Mbah No tansah dipun paringi rejekine ingkang jembar. Mbah No dipun paringi keluarga ingkang ayem tentrem dan cepak putune. Dan tahun ngarep mengke rezekinipun tambah kata sampun kesupen. Mbah No nanggap yang malih nggih, Mbah. Matur nuwun. Sampeyan wis prisa karo Mbah No sing endi? Sampun. Lagi wae liwat nang kene lho. Mbah No nggih to. Iki mau lagi lho jumeneng nang kono. Halo, Mbah. Anggere nek piyanyi ganteng kaya Cina ya kuwi Mbah No. Ya Allah, kula mau kaget lho Pak Dalang. Piye? Saestu kula kaget nalika teng pondokan teng daleme Mbah No to. Saking grapyake ketekan panjenengan lan rombongan Madangkara kalih kula Mbah No niku grapyak tenan. Bu Kesi, monggo Bu Kesi. Piye marak Bu? Monggo daharane dipun dahar, unjukane dipun unjuk. Asalan mongko kok durung enek apa-apa. Bisa manggake kaya ngene mongko ning meja ora enek apa-apa saking gupuke Mbah No lho, Pak. Nek tekan awake dhewe. Heeh, nek bar kuwi piye? Kok bar kuwi teko ayam panggang. Sambel goreng. Enak Mbah No ayam panggange. Kula mbene nek betani kalih nggih purun lho, Mbah. Boten biyen-biyen. Ngapunten Mbah No, ngapunten pancen Bukesi menika ciri khasipun kados mekaten anggere kan matur nuwun kalih penanggap ngoten menika diomongane panganan mawon. Mergo sampun kondang bilih Bukesi menika sinden Surabaya dadi Lah aja ngono aku malu lho. Aja ngono kita, Pak. muga-muga awake dhewe iso kaya Mbah No ya Bukesi. Iya ini sukses nih lembah mana andap nasor anuraga kaya mengkono grapyak semana karo tangga karo dulur ling ngajeni karo seniman nanti kaya ngono Bukesi. Mungkin luar biasa. Berarti kunci suksesnya Mbah No kuwi pun rumah tangga karo bukas kuwi iso sakmono suwene iso dadi sepuh tekan saiki awet langgeng awake dhewe kudu nyonto Pak. Angger sampean ora gampang nesu wae karo aku. Nyapa to iki nonton geger wae. Pancen anu ngoten iki lho, resikone ndek bojo dalang ganteng ngeten iki. Panjenengan presa mboten? Kula wau saking pondokan, saking ngen macak, lek kula bareng saringgit kali bojo kula to, Pak. Tak gandeng. Mesra ning dalan iku dicegat karo mak-mak udung biru klambi biru. Endi wong telu ora wong papat mau. Pak Cahyo, kula nyuwun foto Pak Cahyo. Papane sebelah iki bojone lho, enak bojone lho. Nekat nang mak-mak iku. Ayo kok lek foto iki mbok sendesen mapan-mapan ngono. Mau ora krasa sikilku nggo apa-apa. Gandul-gandul ngono lho. Nah, Kyai Putri lek kadung gemati karo wong lanang pancen kaya ngono kuwi. Musuh mak-mak kabeh tunduk Bukesi. Lah nggih tenan no. Nggih mugi-mugi awake dhewe iso langgeng kaya Mbah No sak keluarga ya, Pak. Amin. Amin ya rabbal alamin. Maton sampean ora wayu meneh ya. Terus sinden ayu kudu merem. Imane kudu kuat. Ngeling ngono yen anakmu kuwi wis papat. Tangi ra tau aneh-aneh Bukesi. Wong ya umur wis pira, anak ya wis nyatane wis akeh. Ala tanpa rupa aku ki ya anake kiai, anake ustaz Mbah Sukron Suwondo kae. Tur omah awake dhewe tak 15 taun to. Ngono. Suwe taun. Lah ya wis apal to karo watakku piye tak ya apal. Bukine kapan aku jarati sinden liya yen nek sampeyan ra tau Bukesi.
apresiasi luar biasa. Ya. Iki ana bintang tamune mak. Ana nek sing dikesake karo Mbah No gandeng panjenengan iki sok mirsani ning TV apa Sakti TV apa piye sok mirsani ning YouTube kuwi panjenengane pancen lagi apa kuwi jenenge seneng-senenge ya kuwi karo sinden sing jenenge Umi Hafifah. Dadi bengi iki bintang tamune dudu sapa-sapa ning keluarga Madangkara dhewe ya kuwi genduk Umi Hafifah. Nah, bintang tamu mulo iki ku anggaranmu ya beda karo kancamu mulo piye caramu lek nembang ya sing semangat lek ngundungane karo Mbah No ya sing tenanan upamane engko sewengi sampean nembang ping 40 ya sampean ngono iya mergo ya ditresnani tenan ya umi men jumeneng dhisik tumpake sepur lho ayo tumpake sepur coba kaya apa Umi Hafifah saka Burung Ponorogo ngono Mas yuk Alhamdulillah. Piye? Ayo. Kudune lek bintang tamu ya gayake seragame ora padha karo kancane ngono. Lah kok diseragami lho, Pak? Karo sapa? Ibu karo. Ojo gelem. Lah bintang tamu ki kaceke selawe lho, Pak. Pambemu. Ngono lah ora ngetok-ketokne karo bapakmu ora. Lah aku memperjuangkan aku matur karo Mbah Karno. Mbah mangke bintang tamune mumpun sinten-sinten jenengan senengane lek umi kok munggul padahal mangke nek dikatut duwe katut nek dadi bintang tamu. Lah kok ini tambah anggaran kuwi kan anggaran tambah sementen Mbah No. Mbah No mau manut wae mergo aku matur karo Mbah No. Lah aku ora matur karo Mbah No bengi iki wis dadi sinden biasa ilmu yo mung 250 ngerti ora. Lah ki rezeki wau berarti kula sale 275. 275. Najar 275 anggere disyukuri insyaallah ora kula gak parani malah saya kebak ngono ya. Jenengan persenan apa mboten? Hah? Persenan mboten. Wah, pinter-pinter di tanganku ora. Berdua semono persen iki. Ayo. Pol-pole aku kone cilok, Bang. Ayo ngono kuwi. Matur sih, ayo karo Mbah Karno karo Bu Kasmini sekeluarga, yuk. Wilujeng dalu Mbah No kalian Bu Kasmini. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Panjenengan sampun kersa tresnani kula sak rencang-rencang Madangkara. Mugi-mugi panjenengan rezekine tambah kathah. Barokah. Sehat panjang yuswa, Mbah. Mugi-mugi nek panjenengan sampun kathah rezekine mulih, nek kepayang mulih nggih, Mbah. Bintang tamune kula mulih. Bener. Nek ajen kaya apa lan kepiye ganing Mbah No lak tresno banget karo sampeyan. Mumpung disekseni karo warga masyarakat ing Pangkur Kartoharjo ngami kene. Nuwun sewu Mbah No timbangan nemu wira-wiri bledar-bledar. Mamriki Mbah, mamriki. Jenengan lak seneng karo umi salaman karo sinden Umi Hafifah iki.
Niki kuku jenengan. Ayo. Ini Mbah, mboten napa-napa. Pancen kudu lakukan ini Ora apa, sepuhe malah penak dikeroki turu kok. Monggo Mbah. Nggih. Jadi bapak betul-betul sampean iki lho. Kiai Sembodo, kiai sing jan luar biasa ya iki. Nah, nggih. Sekedar banget di syuting kan streaming jenengan dipirsani kalian kiai kathah nggih. Samenika mang paling dawuh, kerasane dalu menika pripun? Ayo cobi nggih. Nggih. Napa? Demi merawat ayam nak demi. Ayam. Seneng nggih. Nggih. Yo sami. Nggih. Ningali danten. Nggih. Terus kinten-kinten mangke sak samunipun mirsani pagelaran dalu menika mongko ngrawuh samunten kathahipun. Kinten-kinten mangke menawi mantu putra putri jenengan ajeng wayangan melih napa mboten? Oh, sing seru nanggap melih mboten? Anggap le. Diseseni danyange pangkur. Oleh mantu ora wayangan ae nek celorot ijo dawa aku ora tanggung jawab. Nggih, ngaten niku. Niku sing den favorit jenengan Umi Hafifah, pripun niku tiyang iki kula Berarti dikapakne, Mbah. Jenengan kok kami kula terus kula dikapakne. Oh, Kiai Sembodo. Monggo. Nggih, siap. Nggih. Walaupun salaman derek kali Umi. Salaman riyen. Tapi mboten apa-apa lah. Om, diambung asane men sekolahan sukses. Nah, Nggih, Mbah. nggih. Bar kuwi mesti tangane Mbak No iki seminggu ra diubah kuwi kok. Kan ini bisa terus lho, Pak. Iya. Terus nih Pak. Nggih. Niki lho bocah terus iki. Kajeng pripun? Koyo ora kami Lah nggih. salah ya kok. Kajeng nembang riyen. Kuwi nembange apik nembe dipun sawer. Khusus podang kuning jenengan pinaraken mriki mawon riyen. Mergo yen pundhun mriku mandhang melih, mangke lek nyawer kaduan nggih lho. Ayo berangkat tembang sik, bawan iki. Iki mawon ya, Pak, tak bingung nggih. Nggih. Jenengan tambah mboten? Mboten saged. Kan macul lho. Oh, Kurang macul pas mini. Nggih. Lagi mriki lho Mbak, mangke bawah lho. Nggih ngono ya. Nah, gitu. Jadi kaya nek tengah sawah nu Mbak ngomong putune karo nggawa kombi. kombi niku lho, Pak. Takon Mbak kombi kok, Mbak. Kombi lho, Mbak. Cara gini. Nggih. Dereng imok kula. Iku kombi, kuwi mergo duwe kombi pirang-pirang kira kena nanggap awakmu kuwi. Nggih, Pak. Ayo. Jawaniku. Jawani. Yo. Nggih. Nggih, matur nuwun, Pak. Kula mboten saged dereng lho. Niku aku mau di pancingan riyen. Yo. Jambut. Hah? Halus manis bangsa Yang jenengan remeni saking Umi Hafifah iki napa ning Mbak? Wah, meneh jen
Warnanya teteh. Lelare ini ayu mboten iki. Ayu sangat. Ayu nggih. Suarane teteh, ucahe ayu. Lah biasane anggere kiai munggah mongko umi pas nembangi nyawere minimal 3 juta kok. Nah, itu nih kisah tau. Wan. Iya. Yo. Kurang entene pasti satu. Niku bawanipun sampun dipunaturaken Mbak No. Dening putu jenengan Umi Afifah. Nggih. Pun langsung jalan apa nggih. Malisi jenengan. Piye Om Mbak Sulono sing napa awakmu lho? Nggih pantese lho, Mbak. Sing ngene iki ora wis baru jane. Oh, salah ini gak mandek. Pernah derek mawon. Mbak No, Mbak, mau saki Umi niku lho, raine mare kaya kotak amal niku lho, Mas. Nggih. Pun nomor dikoke mawon nyawer nggih alhamdulillah kok dene ora ya kebangetan jenengan. Iya Mbak, iya menawa sehat. Ini kasih minum basik? Oke, ini Om. Ini lagi beri kos gede Bano, gede. Mami tak keselimpan sampean. Pun beriku, pun aman ta beriku. Ya. Umi yang Pak, yo iki rakune podha kuning nang ngaturake tembang rangenane Bano. Ya. Yo, buka celok podha kuning. Yuk.
Bano wis kesel joget iki elok tenan. Kula mboten ngira Bano jenengan joget wah jan apik kaya dendek sawah. Akhir duduk akhir duduk di tonton yang langit Boten sagugo kok niki iso wayangan mergo enten jenengan kok ya. Apa wis kok lungguh? nggih matur nuwun Apa wis paringi karo Bano? Lah kok lungguh? Kok bodho iki? Salah berarti kula. lali Tiba. Ya Allah. Ya Allah. Mau tak gue? Kurun. Elek katut ya. Elek. Iki penggemarku. Lho, nek penggemar sekolah ngene iki. Aku ngomong-ngomong. Kalau tanya gue, Pakai duit. sembah nuwun sanget. Ada uang nih, Mbak. boten nuwun bagiane kok ngomong diri Oh, boten sah, kula boten sah, matur nuwun Bano. Nek gimana dikantongi mbok didum teng yogo-yogo mawon. Pompo dakoe ora lokas kaya kebak Bano. kita nyakar malih Oh, nggih. Siap, boten nuwun. Sehat selalu Bano nggih, sehat selalu. Pokoke sabar, kuat sehat. Leleh. Nggih, ya luar biasa. Ya halus kaya ngono. Nah, Sebalun, nggih, sehat selalu Bano. Iya. Saiki awakmu sing ngundang Mliwis Putih iki adate lah Mbak Diajeng Chandra Mulya. Diundang, ayo. Diundang. Heeh. Dalang ngono ya. Ayo, nggih. Monggo Mbak Diajeng Chandra Mulya. Terus piye disupporti? Disuppoti. Monggo iba disepoti. Disuppoti. Sepoti ya to. Suppoti. Lawang nampani pecel kok Pak Yoyo. Lu nyatane tanpa disupporti sampean ya jumeneng iki ya. Lawang kula niku sregep kok ya. Nggih. Piye sampean ngerti ati ku wedok lho piye kok gemar kok piye sepuh-sepuh kaya Luar Bano. biasa. Aku ya lagi ngerti kaya ngene iki lho. Pak Yoyo iso dadi bintang tamu hebat kaya ngene lho. Apa meneh dipirsani kiai ku akeh ibu-ibu niku lho nganti pirsani sampean kuwi lho ya. Nganti ngiler-ngiler. Aku ibu. Ini kok prima kok Pak Yoyo kok dadi bintang tamu dan luar biasa ini. Kita tahu kan selawe kok. Wah, bener bener aku kok lumbu iku. Jadi tak perjuangne malah selawe ora. Boten. Niki mau Pak Mbah Nawa kersane. Napa Pak Yoyo Mliwis Putih ini? Mliwis Putih. Mliwis niku lagi manuk niku lho Pak. Manuk niku. Heeh, podang kuning mau ya manuk, Mliwis Putih ya manuk. Pokoke Mbah Nawa pancen senengane bangsa sing manuk-manuk ngono kuwi. Lah nggih. Lah nek putih kan pun ngarani niku warnane putih nggih Pak Yoyo. Lah nek Mliwis kuwi manuk putih. Lah niku kula penasaran. Lah manuke Mbah Nawa niku napa putih tenan? Nggih. Panjenengane ora ngurus bangsa ngono kuwi sing ngurusi bangsane diesel, kombi, ngono kuwi pertanian kaya ngono kuwi. Nggih, ngono kuwi nok malah. Nggih, betul kaya apa? Langase pelot ya ta? Nggih. Terus iki karyane sapa Mbak Diajeng? Mbah Sugeng Suwondo. Mbak Sugeng Suwondo. Betul kaya apa? Gandeng iki langgan iki klangenane Mbah No ngono ya diaturake men rena penggali men remen kan dadi rasane. Ya, kaya ngono kuwi, kono wis saya. Ngono kuwi. Coba kaya apa dibukani celuk wae Mbak Diajeng Chandra Mulya. Ya, monggo Mliwis Putih. Dadah. Mliwis
ngaturaken dumateng kadang kula sepuh Mas Prastio saking Cepogo Boyolali yang telah memberi tali asih wujude gawang kelir tembaga iki saka bening art. Oh iya, sugeng waras Mas Tio, mugi-mugi saged kinarya jampining saya. Ugi dumateng menika Mbak Yu kula kanthi dawuh sing dalu Mas Ayo kula mangke nyuwun selendang biru iki saking Bu Sri Mantal Kades Kartoharjo iki mangke nglakaraken Bu Rahayu. Ayo. Ya, entake ya. Umi. Mbak Chandra Mulia kalian Genduk Umi Afifah. Ya, menika ugi wonten sugeng dalu Masda. Waduh, Masda. Kita enom tentang iki. Nggih, nyuwun aja lamis menika ugi sekeca sanget utawi tembang kangen Mas saking Nawin. Sanwiarto Jakarta. Wah nggih, matur sembah nuwun. Kawiken aja jauh. Kawiken ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Pak Dalang Cahya Kuntadi sugeng dalu nyuwun gending Sri Bening saking warung kopi Cakri Surabaya. Matur nuwun. Nggih. Cakri Surabaya ampun kesupen benjang kula sakanca Madangkara. Tanggal 16 November malam minggu benjang sowan wonten ing halaman Polda Jatim Surabaya menika acara terbuka untuk umum ulang tahun Brimob yang ke-79. Oh iya, kaya ngono kuwi. Ya. Monggo mangke berbondong-bondong sesarengan makam wonten ing Polda Jatim kaya ngono. Mbah Nol ya ngersake ya kuwi minggal katresnan. Ya kok. Sing aturake ya Waranggana sing wis viral nembangake ninggal katresnan anak wadon ya kuwi Genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih saka Tulungagung. Kaya apa? Ya dihormati ya. Tak tang tak dang dang dang. Oke, berpacu dalam melodi. Yo. Saya dadi dasare ya bocah ya cantik ayu ya tur apa kuwi bocah iki nyenengake mergo apa lek disawang ki marai tentrem mergo dhek kebak esem guyu ya pancen karaktere bocah kuwi lek disawang nyenengake syukur ndok dasare ya mripate ya blalak-blalak ayo nanti kaya mata kiring Mesane kula ayam tentrem nih. Nek mesane Bu Kesi napa mboten ayam tentrem? Kowe iki kalau apik-apik kenapa dadak nyangkut-nyangkut Bu Kesi iki nyapa? Mboten jelas iki
kok genit-genit maksudnya kok mengumpul-ngumpul kayak apa ya Pak bahasanya ya? Kayak itu loh kayak menggodani saya di depan istrinya kok berani gitu. Terus kok dasarku ya, siji sampeyan iki lak rombongan Madangkara. Iya. Lek ngelem karo rombongane dhewe iki lak ya malah apik. Lah lek ngelem karo sinden liya Madangkara, lah iku sing bahaya ning kono kuwi. Oh, jangan nanti toh. Hah? Nanti toh jangan. Nyapa? Malam-malam sinden rombongan dobongan kan nggak nanti. Loh, mulai ketika mereka menjadi bintang tamu ning kene ya tak lem. Mosok nek bintang tamu teko sinden konjoku tak lelek-elek ya ora mungkin to ngono kuwi. Terus sampeyan ya pun aku dhewe pamane karo Pak Like dilem lah ya sah-sah ae. Nggih Pak. Aku iki Pak Lekmu. Kowe iki ponakanku. Ponakan butuh-butuh. Dadi Dikasih pripun Bu ngoten niku Bu. Tenang wae, Nduk, ora apa-apa. Ngene iki bapakmu lek ning panggung ngene iki statusé tak liarke kok, Nduk. ya akhire padane kliwan aku malah. Bojo ngono bukese karo bojo iso diliarke ora. Ben marem atine. Ngono ki derek sumanding karo sinden nom-nom ayu-ayu iso ndawake umure ngono lho, Nduk. Iso awet enom. Ben gak apa-apa, Nduk. Bapakmu pancen tak iyem-iyem tak lemok-lemokke atine awake maksudnya. Nek cedak sinden ayu ndawani umur ngoten nggih Bu. Oh, ana Nduk ya. Saiki ngene lho, Nduk. Wong lanang kuwi to ora bakal bosen nyawang telung perkara. Nek percaya takok bapak-bapak. Siji nyawang apa iku banyu bening sing mili saka gunung nang isor glojok-glojok meneh seneng. Ping pindho nyawang tanduran sing ijo royo-royo. Wong lanang ora bakal bosen ping telu nyawang wong wedok ayu. Dene bapakmu nyawang kowe ayu kok ora tertarik, kudu dipriksakne. Nggih napa mboten bapak-bapak? Ora mung aku tok sing tertarik. Mbah No iki nyawang sinden kok ora tertarik ya harus dipresake Mbah No ae. Parah. Kaya kodrate kaya ngono kuwi. Mula ngono lho Nok. Lha sampeyan tak lem opone karo dikasi nyatane ya diberi lampu hijau kaya ngono kuwi ya piye caramu ngene nimbangi ngono kuwi. Terima kasih ya Pak Lek ya pun tadi. Ayo dikompleti lho Pak Lek aja nganti ngono ta. Lek nggih Pak Lek, Bapak cilik nggih Pak Lek. Hah? Pak Lek itu bapak cilik nggih. Bapak cilik bener. Beneran cilik. Hah? Berarti jenengan cilik. Ora mesti. Oh, ditakokne. Boten kan kepanjangannya itu. Nah, aja nakal-nakal. Lek iki wilayah rahasia lho kok. Coba takoki kene. Tak jewer kupingmu. Pertanyaannya bener Bu Kesi. Dek iki anak Disney bocah saiki sosok ora ngerti. Kok diundang Pak Lek iki apa? Ya bener bapak cilik. Kok diundang Pak D iki apa? Mergo ya bapak gede. Aku iki bapak cilik, aku pancen cilik. Pengen kok gedene apa piye? Ayo. Atiku kuwi lho. Saya. Awas lho. Awas tekan ngomah tak jewer iku. Gayamu ning kene kaya kondel mergone aku adoh kene tek ngomah mengkeret tenan. Lha bapak ibu pancen nek omah kula gawe aku isa-isa kali minggu. Ayo. Coba ayo gendut ni Mas lanjut ni wong kan ni wong. Selami ni wong ya. Pun boten niwong Pak, niku panggilan lama sudah jadi panggilan. Ya wes, ayo gendut, lanjut. Ayo. Dibawani dikompliti men sing lenggah iki do seneng wah seneng kono awakmu. Saya dadi iki calon iki sinden Madangkara iki bakal dadi bintang ngindeni sapa-sapa kaya Mbak Dirgita. Saiki ning Madangkara iki dhewe sarapati eksis ning kene. Dhewe wis ning hasta beraka iki wis. Niku Pak jeneng niki panjenengan iki ana apa sinden bakune Astabrata sakjane Pak. Ayo. Nang bisa niki ngoten niku. Heeh, ora apa-apa ngono pancen ya kudu berkembang ngono kuwi aja mangkrem ning kene. Dadi calone ya kok Dirgita iki ya terbang dadi bintang, awakmu dadi bintang, Umi dadi bintang, benang Mbak Diajeng bintang. Dadi sinden kuwi kali Bukesi karo Mbak Liato akhire iso. Karo Mbak Tutri kaya telu kuwi entek kok. Ayo. Dibawani ke Bapak lamun nuliske ta ke? Apa ke asma ngono apa? Nggih niku Pak. Aturno karo Mbak No. Wan jarak subuh.
Nah, Jaranan dangdut kreasi dibacetake saramban dangdut kedua dijarangke. Ayo, Wino ngawase. Oke, yuk.
Tepuk tangan Bapak Ibu. Wah, hebat. Kapan bocah iki lek olahraga nyerang ini? Nyatane saiki wis arang-arang dhewe olahraga. Jane dhewe di mata awake rek yo olahraga barang. Apa emang jenenge apa iki? Nge-gym ayo. Anggere nge-gym gawe kaos metetet putih gawe. Katoke diet kenceng gawe. Sepatune ki wong kabeh. Iya, ewa teman panen saiki iki sinden dadi hal yang terpenting ning pagelaran wayang. Oh, tenang. Mula ya winange tak openi tenan. Karepe piye tak turuti, pengen piye ya aku manut. Ya, umi njaluk apa tak turuti. Nek sing njaluk apa-apa duit gitar tak turuti saiki. Ayo, mulai bedal sik saiki. Mulai wani karo dalang sik. Ayo. Ya saya gede kita ayu men nembang iki sing paling cinder paling santas ning Madangkara ya iki. Jane ya bocah ya ayu, bocah ya resik, suarane ya apik, jogete ya apik. Ya mung karo wong lanang gampang ratu gitu. Mula pacare ora tau awet solan salin. Ora biyen ta bir. Pakane Pak Yono to bir, mikir lho tekelen. Model karo wig gila nyapa to kowe? Ya Pak, wis sembarang Pak. Aku ya pancen ngakoni Pak, pacar iki akeh. Wis ora lagi sih Pak, kok ora kudu kamu. Ya aja mutung ngono kowe ora ngono kuwi. Panjen perjalanan hidup ngono kuwi ya Bir ya. Iya Pak, aman. Aman. Sing penting pacaran oleh gonta-ganti ning penting ora dobel Bir. Lah betul Pak, sebenarnya siji setia gemati ya toh Pak. Heeh, wong jeneng kowe lak Bir kita ayu setiani to. Nek nanti ra setia karo wong lanang lah ya kuwatir ah. Lah, lah. Nanti kok tak coba ya apa. Oke kaya apa. Ini sinden Madangkara yang postur tubuhnya paling tinggi ya iki kayak iki 165. Duh, teman Pak, 160 Pak ya. 60 toh? Heeh. Boleh dihitung kok jinjitmu sandal aja. Oh iya, yang jinjitnya 165. Oke, sebelum dahulu Bapak Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Senangnya Pak, ngomongnya kata, tapi sangat. Nyeneng ya nyeneng, suaramu ya gedhe ngono ya.
Lah aku semangat Pak, semangat nontonnya banyak. Kok ini kangen kali jenengan, pirang-pirang kan kalian mboten nderek jenengan to Pak. Piye. Kangen kali jenengan, pirang-pirang dino mboten nderek jenengan. Lah iya. Sing kangen ora kowe to, sak rombongan iki kangen kabeh. Ngawur saya ora. Lah kangen ora ngopo? Ya apa matur Pak, jenengan iki dalang to Pak. Niki permayang mbok sing sembodo Pak. Maksudmu apa? Mbok sing sembodo niki mbok bar iki sendane ditraktir ngono Pak, tukane soto, di sarapan dhewe. Senengane sarapan dhewe. Dalange kental Bapak Ibu saestu niki kok iki sindene berapa tahun ya lah. Dijak sarapan ora tau. Aku ini negeri kita ini gumbet pun namanya. Lagi wong semene kabeh lho ngajeni aku lho dapure soto lho rawi lho. Saestu niki Bapak Ibu kalau wingi dibananggapan layangan tanggal 7 tanggal Karanganyar. Kula kan dipong yang aja mulai setobi jagongan riyen. Jagongan Pak nanti jam 4 subuh terus Pak Yayis wis ya tak sarapan kok ya gak ngajak aku lho Pak. Gumun aku janjine cemute lah. Kowe ngerti sebabe apa kowe ora tak jajan soto? Kenapa Pak? Saiki tak takoni nek iso jawab engko tak jajan soto ning gilir wis. Nah ya. Bedane apa soto karo siti? Ayo. Soto iki duduhe kuning, nek Siti sing gawe soto. Ora iso, iku ora iso jawab kok mangan soto. Nek soto apa Pak? Ini buter nek Siti? Lucunan penontonnya lho Pak kelas jenengan iki. Apa? Lucunan penontonnya kelas jenengan. Ora kuwi jawabane ora kuwi. Kleru Pak Syah. Karo ora ngono kuwi. Kleru Pak, iki to Pak marahi sing bener lho Pak. Apa Pak? Lha kowe lho, lek masalah panganane aja kuwatir. Dene njaluk apa sesuk kowe bareng ning mobilku. Ya Pak, soalnya Njaluk mangan apa buka sih bareng truk piye? Ayo. Pak matur Pak, ini tak matur. Bisa aslinya mati nih Pak. Bis. Kowe ra ngerti iki bisa tak kelalisen to. Kowe lek prei sesasi ngono lho ya. Lagi asine iso adem ngono kuwi. Aku sumpun. Gue telat solo nabi aslinya mati lho Pak. Ngono iki apa ya nun sewu lek kok niati tirakat. Calone kuwi dadi sindek bintang ngono kuwi. Terus piye Pak? Saben iki tirakat kabeh. Saiki wis penak biyen iki ora enek bis nganggo AC, ora enek ngono kuwi. Ya lah. Ora gemetu kok apa bis ngono nek pondokane nganggap ngono. Raine solar kok biyen. Saiki wis penak. Ora kabeh koyo ngono kuwi. Heeh. Biasanya tanggal 16 kan ke Surabaya toh Pak. Apa? Gelem gak gelem aslinya itu nyala Pak. Pokoknya ganti bis gak gelem aku bareng mobilnya sampean. Aku gelem anggar kowe melu tenan. Tanggal 16 melu tenan. Ora melu kowe ngatur-ngatur ora. Ya kan ya aku kuyakne para yoga-yoga iki Pak. Oh iya, apik kowe. Oh ya kowe tak tumpake bis pariwisata kaya Rosalia ngono. Wes sangat Pak. Khusus kowe ambulan kowe. Jahat Pak. Ayo. Sesio toh Pak. Ora, aku ngene mergo seneng karo awakmu. Mergo awakmu berkarakter. Pane tak bentuk Madangkara sindene duwe karakter dhewe-dhewe. Lek umi iki alus, lek si Bintang iki ngono kuwi manja-manja ngono kuwi centil dia ngono kuwi. Kok manja-manja karo lalen dhewe kuwi. Nah, awakmu kan paskes ngono kuwi. Ora Pak, jadi netizen aku itu maju gatelan ngono kuwi lho Pak, aku iki Pak. Gampang gatel ya diukur gampang. Lah ya aku ibu pun gatel kondi ora tau gatel. Ning jenenge netizen iki lah ya raja, wis ngucap apa wis blene iki jano. Lah nggih. Kula nggih ajeng matur Pak, ini kan perkembangan wayang kulit nggih to Pak. Perkembangan wayang kulit kan ada adegan niki to, limbuan dan goro-goro. Nah, dalam tulisannya Mbak Elisa niku ada Pak, saya baca. Sinden itu harus gini Pak, sekarang itu perkembangannya Sinden harus bisa banyol, harus bisa nyanyi lagu terkini. Jadi aku di Pak itu nggih Bapak Ibu nggih, niki namung hiburan panggung ngono. Aku ya kudu ngomongi Pak generasi selanjutnya ini ben ngerti ngono lho Pak. Generasi apa sini? Gen Z, Gen Alpha. Nah toh, Gen Alpha jenengan ra ngerti to sih? Apa Maret toh? Oh dudu. Apa Miki? Aku ngerti nih blonjo toh. Ya wes ngono kuwi pancen kudu apik. Jadi menjadilah penonton atau netizen yang bisa mengapresiasi secara positif. Jangan merendahkan, jangan membanding-bandingkan. Mari kita junjung bersama adalah ini adalah kasanah budaya milik kita bersama. Tepuk tangan. Jangan Pak. Kayak garing jajan deh, tepuk tangan.
Coba Bir, ayo Bir. Nggih. Ini mau nasi ngersake selendang biru saka bulurah piye? Selendang biru apa bubuk asmara, Pak? Ya bubuk asmara sing ngersane Mbah No. Ya aku yo mirip Mbah Noe lho, Pak, Pak ben disawer kaya umi, Pak, Pak. Nggih, Pak. Ini wabine. Bubuk asmara. Nggih, bubuk asmara kemawon. Iya. Nek pamane Mbah No ora nyamper sampean ya aja gelo lho ya. Wis maringi akeh karo umi mau sana. Ya tak dongakne Pak ben disawer. Mbah No, mugi-mugi panjenengan karo rezeki nggih, Mbah. Panjang yuswanipun, nggih tau sehat. Lah biasanya ngeten iki Pak, lurah-lurah niku nek kula dongakne niku langsung nyawer, Pak. Lah iki lho, Pak. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Bubuk oke. Itu saya temu. Lambene sinden gampang entuk duwe ya. Padahal madang kara sini madang kara terkenal sini pengemis. Yo, nek diaturake bubuk asmara. Dikumpulin lek ono. Ayo, monggo para pengemis. Nah, ini sih nembang awakmu pas iki. Ningkan ningku Grubiak. Suaranya halus, ya apik. Makanya dia bocahin dari karakter dewi-dewi. Ya, jawab dia bacot no meter no penggali Mbah No Bil. Ayo diatur lagi. Bubuk asmara, yuk dados.
Nduk, dalem mak. Nadyan kaya apa nangkep piye? Ning laladan ngawi kuwi telung perkara antarane lagon lucon karo lakon iku kudu diaturke kabeh. Iya.